dikancani cak Kancane oke kok. Tidak ada sampean jejer karo Mbak Lia. Iya, Pak. Peh, cara mono iki dadi tenan Oh, wae. aja mbok paksa lho, ora bekno. Sing kudu ngerabekno mbek garangan ya sapa kok bayani. Iya, Lah iki lak kaya Pak Pohku. Mosok? Iki jek enom lho, Mbak kok Pak Poh piye to? Wis enom to? Isi enom usia piro, Met? Hah? Usia piro? Dua-dua. Dua-dua. Jajal buktekno. Iya, Pak. Lek teng YouTube karo asline suarane padha apa ora? Undang KW iki. Alah, paling editan. Lah iya. Editan. Anu cek vokal, cek vokal. Anu, agune piye ta sing anu pinter. Pokoknya suaranya gudi, Met. Aku gak seneng sing gede-gede yo. Ora kuwi. Aku seneng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas Komet. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu macange Mbak Limbu. Sugeng dalu. Jih, Nah, nek jenengan ginakaken wilujeng dalu kula tak cukup sugeng dalu. Selamat malam. injih, injih. Ugi Mangga. Pak Dalang Winarto nggih. Ya. Nggih, nyuwun sewu. Eh. Nderek Gladiwano nunut panggunge panjenengan, paklere panjenengan. Kula nderek jenengan iki dalu punika luar biasa. Nggih. Alhamdulillah, Pak. Pripun? Nembe sepisan panggih jenengan wis luar biasa sing rawuh nggih kathah. Napa nggih? Nggih. Wah, niki nggih. Ngeten iki kula remen lho Pak Estu lho. Napa nggih? Khususnya kangge kiai kampung niki matur sembah nuwun. Ya kula nek mboten ditanggap kampung ya dina iki merongos renek popo kula. Ngaturke sembah nuwun. Nggih, kudu matur suwun. Nggih, nggih. Pripun Pak pawartosipun jenengan? Alhamdulillah seger waras Mas Komet. Terus niki dalu niki wonten acara Nggih. Haul Ki Mageti yang kedua. Nggih, nyuwun saya niki kula klarifikasi niki. Napa? Niki sing lemu bagus niki dodok, Pak. Komet ali kata? Niki komet. Tenah tak wale. Oh, ngeten. Kula kinten temun kleru terus. Nggih, sembah nuwun lho, Pak. Pripun? Wis dugi mriki niku alhamdulillah, Pak kula. Pripun? Wah, kiai kampung jan luar biasa, Pak. Luare terpundi biasane terpundi. Sambutane niku kula nembe dugi tek niku pun dicegat Pak polisi teng mriko. Lho, lho. Wah, luar biasa tenan lho. Pak. Disubyo-subyo Disubyo-subyo, Pak kula. Wah, mriko langsung dikawal mlebet mriki transit teng mriku, Pak. Ana sing kalau malingi kecekel ngeten sing ngoten. Ning kula mboten masalah. Mboten masalah. Penting dina iki tanggapan lek kula niku. Luar biasa. Saged silaturahmi teng mriki panggih langsung kalih jamaah kiai kampung. Amin. Nggih ngoten nggih Pak nggih. Nggih no. Nggih nggih. Napa melih wau sing dados panitiane matur nuwun lho Mas. Wah, ya Lah wah. pripun Mas Do? Wah, subyo-subyo saestu Pak. Pasugatane Banyu Mili. Napa? Encih. Dahar metu sing istimewa setunggal, Pak. Napa? Kopine, Pak. Pahit ra kathah. Lali ra dikek gula paling. Lah jare ben sehat. Nggih sehat, tapi sing kleru kula, Pak. Lah pripun? Lah kula pesen kan napa Mas sing ngomong pahit napa manis, Mas? Kula ngomong pahit mawon kersane melek. Lah tenan, bubuk tok ketoke Pak ora enek gulane. Tapi wonten banyune to? Betul, Enten banyune. enten sekedhik. Mulane katon ceketok mawon. Alhamdulillah. Pokoknya luar biasa istimewa niki teng pendopo nggih Pak nggih. Nggih, namine Pendopo Suryagraha. Suryagraha. Nggih. Surya wis mastani. Nggih. Surya niku sinar. Sinar srengenge. Gitu. Graha niku omah. Omah leres. Dadi omah sing bersinar kanggo masyarakat Magetan. Nggih. Namine Suryagraha. Suryagraha. Niki ra meh padha kalih pendopone nggene jenengan niku to niki. Nggih. Oh. Ning sokone mboten sak menten, Pak. Lah sak pinten? Iki kan sokone namung setunggal kali sekawan to. Nggih. Saka kula enten kalih dosa. Kuwi sikil apa kuwi? Sikil apa? Sikil pendopo to, Pak? Lah kok 20. Angger ndoyong iwo tak cagaki. Ndoyong nengen tak cagaki. Jebul arek kabruk. Lah karep kula kan arep pabrik mboten masalah. Jenengan mau piyambak napa kalih betok kanca? Kula betok kanca ning alhamdulillah wau pun digondol kirik ketingale. Lho. Kowe iki kok omong to Mas kok meneng plora kaya nyulah kodhok. Ngomong kok Aku ndelok. Lho iso ndelok. Lho ngeten iki lho Pak. Keteke wis
Ngeten Kali iki. Padalang wis sakinah mawaddah warahmah. Lho, mbok kira bojone kok sakinah mawaddah warahmah. Wis omong-omongan wis penak nyambung. Lho jenenge wong Jawa nyuwun sewu lho Pak nggih. Nggih. Wong Jawa ki gak pyak semanak blater kali sinten mawon tangklet Lah, aku ngoten nggih Pak nggih. Nggih to. Lah kados jenengan kali kula ngeten kan nyambung silaturahmi Nggih to Pak. kedah nyambung. Nyedulur ngono lho Mas. Nggih. Ngono, golek dulur ki gak ora gampang Mas. Golek dulur piye to mungkin tanggapan kok. Lho, Ya tanggapan, tapi lek seniman ki aja mikir dek tanggapan nominal duit aja. Teng mriki niku asline nggih silaturahmi saged panggih kali sedaya warga, sedaya jamaah. Ngoten lho Mas. Lah kuwi lambene wong ditanggap ya wis ngono kuwi. Lek aku pertama ya tanggapan, dulur nomor loro ngono lho. Lah iki lho pikiranmu sing kliru ya iki. Adate wong Jawa ora ngono kuwi Mas. Lah terus Wong ki silaturahmi diutamakan. Soalnya apa? Lek akeh dulur insyaallah akeh rezeki Mas. ah kuwi kliru to. Kok iso kliru? Akeh dulur akeh sambatan. Nanti main sambatan. Oh, akeh dulur akeh sambatan piye to Lah Mas? kabeh dulur mosok ape diopahi ya sungkan. Maksudnya ngene lho Mas, sampean ning dinggon wae lek dulurmu akeh, misale kok banmu kempot mesti enek sing nulungi. Lah nggih ngoten nggih Pak nggih. Teng pundi mawon enek kesusahan nek dulure akeh, enten sing nulungi. Nggih napa mboten? Aku rada ragu iki. Kenapa? Ya sosok ora ditulungi barang. Sok-sok malah disyukurno. Ayo. Sik to sampean ki bolos sapa to Pak sampean ki Lah jane? mosok kok duwe dulur kok gojakan ban kempot. Tegese ora ngono Mas. Jajal nek kowe duwe gawe, sing mbok sambati sapa nek gak dulurmu? Ora tau kemeruh. Lho, lah nek duwe gawe nikahan ngono kuwi, kowe Awake dhewe nganggo wong bayari. apa kuwi? EO. Walah kok sombong men dagelan lagi muncul kok nganggo EO. Lho. EO ki apa? EO singkatan. Kepanjangane. EO. Jadi ketoke ra pokro ketoke. Untukmu panjang sepiro? Maksudnya ki sampean lek duwe kajat, duwe gawe nganten misale. Nah. Mesti sing mbok goleki dulurmu soalnya dikongkon ngrewangi. Nah, aku bayari EO. EO ki apa? Singkatan to. Kepanjangane. EO. Mesti artine EO ki lho apa? Kuwi lho sing borong ya catering ya sak bloke kuwi ngono. Lah yo artine apa? Freezer lho. Apa? Kuwi Jenengan jelas mboten, Pak? Mboten pati. Sik to, EO ki apa? Lah kowe roh, Bro? Ya roh to. Event organizer. Lah kuwi ngerti kok takon. Lho, aku ki ngetes kowe ngerti apa ora nek aku wis roh. Lah kowe arep jatuhne namane koncone. Kok Kok ora ngerti kok ditakoni. Kok malah aku sing mbok tuduh ki lho piye to Mas sampean ki? Ngomong ya dhewe kancane loro ya gantian. Mari kowe, aku lho ngono lho. Ya sedang tak. Heh, Ndang. kuwi lujeng dalu, Pak. Nggih, sugeng dalu Mas Komet. Tenan dalang, Pak. Duh, Mes. kowe ki ape piye? Kowe ki ape piye to Mas? Omong-omongan. Lho ngene kok ape ngajak omong-omongan lha sing mbok omongno ora cetha ngono kok so. Piye to? Ya paling gak tangklet pripun Pak pawartisipun jenengan dugi mriki jam pinten keluarga sehat napa pripun ayo ngono to Mas? Wis sehat to. Ono lho kok. Sehat ya, Pak nggih? Alhamdulillah sehat. Iki aku kok rada deg-degan to Dek mau ke dodok nek kene aku rada plong ngono lha iki Komet cedak kok rada deg-degan ngopo ya? Berarti niki. Kula menika salah setunggal dagelan pagebluk. Dadi Malah ngaku dagelan lu pagebluk. malah pake ngono nak cedak awakmu ayem. Lho tegese ngene lho Pak, anu Mas, sampean ki nek tangklet kali Padalang kurang penak, kurang batehne, kurang nyedulur. Ngene lho tangklet. Nyuwun sewu Bapak Awinto nggih, anu Winarto nggih. Nggih. Nggih, alhamdulillah panggih jenengan iki luar biasa. Amin. Saged nyambung silaturahmi kagem jenengan, Amin. kagem Nggih. kula. Nggih. Alhamdulillah. Amin, Penak, alhamdulillah. penak jajal kowe. Alhamdulillah, Pak. Nggih. Menika teng mriki saged panggih kalih jenengan. Teng mriki. Kula nggih remen sanget. Oh. Niki sepindhah ndereke Iki panjenengan. ape piye to jane kok sege ketuk ngenang-ngene iki Jane jane. kudu ngene. Wah, aku nerone Maksudnya ora nggo gerakan tangan ngono ora sementengi kata-katane bahasamu kok sing enak. niki kula jeng tangklet, Pak. Pripun? Acarane nopo niki? Lah kok acarane nopo piye to? Lah aku jen ora ngerti. Wong ditimbali paling gak ngerti to. Apa to acarane ngono lho, Mas? Lah kuwi wong umum. Lah kowe Aku cagak umum. lho cagak umum Lah, kok ngerti sapa? acarane? Ya ngerti to. Lah kok gak omong? Lho kowe kok malah kok ngetes aku to? Omong. Adicarane menika haul Pak nggih. Haul Haul yang kedua Ki Mageti. Ki Mageti. Nggih. Menika sing bibit kawit sing buka dalan dadose kutha Magetan nggih menika Ki Mageti. Mageti. Luar Ngoten. biasa. Tepuk tangan kagem jamaah Kiai Kampung. Ngeten iki
Ben dinten ngono ya penak jane. Ngono apa diagendakan malam Minggu ngoten. Pripun? Ben malam Minggu ngoten nggih. Nggih, Niki dagelane ganti napa mboten? ora gonta-ganti masalah dagelan mboten napa-napa. Ning nak pas mboten kula biasane udan dawer. Tenang ta. Kuwi ape ngepenakno kowe tok. Lah piye? Lah kok terus mbok agendakan sak dina enek wayangan. Lah nek umpama iya, kowe gelem ora? Ya gelem to. Lah ya padha ae. Kok ya Ya paling gak nyuwun sewu lho Pak, pepatah Nggih. mengatakan wong kula nggih nembe sepisan anu teng mriki. Nggih. Kalian jenengan, Nggih, derek nggih. jenengan. Pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Tak kenal maka tak sayang. Nggih, mula menika nyuwun sewu, Nggih. kula izin jenengan kula tak tetepangan rumiyin kagem sedaya ingkang rawuh teng Ah, mriki. nggih no. Nggih nyuwun sewu lho Pak nggih. Nggih. Ya. Sakderenge tepangan kula nyuwun pirsa, Mas. Pripun? Jenengan wau pun dahar napa dereng? Lho sampun lho Pak. Lho, saestu. Nggih. Napa sing didahar? Nggih, saentene to. Kok napa nggih didherek nggih sekul niku to, Pak? Sekul kalau Mriki niku wonten daharan ingkang unik nembe sepindah menika. Napa, Pak? Namine soto kebo kerupuk lempeng. Nah, kula ampun ngicipi kupuk lempeng niku wau. Lempeng. lempeng. Eh? Kok lempeng? Wong krupuke memes kok, Pak. Lempenge Tak kenceng. cokot mboten kriuk belas kok. Ngek-ngek ngeten niku kok. Wis kena banyu. Kerupuk lempeng nggih. Kerupuk lempeng, Wah, nggih. estu niku, soto kebone peyuh. Mugi-mugi. Nggih. Nggih. Daginge jas Wah, kok. jan. Ya niki apa soto kebone metu? Lho. Mboten niku kotak. Ya kodak, lha ya isine kebo. Nggih Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan gembel kamardikane panjenengan menawi kula kurang sopan, kurang tata trasila, kula ngadeg teng panggung mriki nyuwun pangapunten ingkang kathah nggih Pak, nggih Bu nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah mugi-mugi ingkang jawab salam kula donga-dongaaken mugi-mugi kathah rezekinipun Allahumma. Ingkang dereng jawab salam kula donga-dongaaken mugi-mugi kathah putrane Allahumma. Pokoke donga ki sing apik aja sampe elek. Iya amin iya. Nyuwun sewu nderek ditepangaken nami kula nggih menika Dodok. Nami asli kula nggih menika Alvino. Kula mijil saking Bojonegoro, mbok bilih panjenengan Ora percaya. piye? Dek ini kok ngenyek wongnya apa tuh? Ya padha aku ya bantu kono. Kok iso bantu kono piye? Alvino paling gak ya turunan Cina, raine koyo debo kok Alvino. Wong iki mbok ngaca. Kowe berarti padha karo nyalano wong tuaku kowe. Ya apa? Mamahku, papaku jenakno aku ya Alvino gak masalah. Kowe kok masalahnya apa sirik kowe karo aku? Mama papa. Mama papa dong aku. Yuh, mama papa. Kaya wis ora kurang sing dipangan Dodo. Lah nyapa? Mama papa iki pegawae. Paling kaya di perusahaan. Lho, aku yo di perusahaan papaku. Apa wis tebu e? Tebak-tebak piye? Perusahaan damen ning omah. Ngobong kowe iki. Ngobong piye kok ora masalah to. Lah kowe iki lho sapa kok modele ngece wong? Aku ngomong Alvino mau salahne. Lah jajal kowe tetepangan dhewe kono sing apik. Alah wis ora usah. Berarti ora usah. Wis kenal aku kok. Lho, wong kok kepeke peden kowe iki jenenge. Lho ora percaya. Tak tangklekne karo jamaah mriki. Takokno. Nyuwun sewu mas-mas ingkang teng mriku bapak-bapak sampun tepang kali mas niki napa dereng? Sing kene gak pati apal, Cuk. Sing kene gak apal. Tapi tengah. Sing tengah apal awakmu kabeh. Wis apal kabeh. Nyuwun sewu sedaya ingkang rawuh teng ajeng menika sampun tepang kali mas niki napa dereng Bapak Ibu? Urung. Kompak to. Kompak urung ngono kok. Lah iya. Lho kok lah. Kowe iki piye ta omonganmu kok sing genah to? Sing kene lho, to. Sing kene malah Wis ini fan. kowe fan apa kowe malah kecewa. Aku ngomong tepang gunung kalau ngono. Pertama ngono. Engko keduane Mukok. masa muka ki piye ta omonganmu. Nyuwun sewu ingkang teng mriki sampun tepang kalih Mas niki apa dereng, Bu? Wis tak golek senar kendhat to le. Hanya apa kendat? Lah kabeh urung kenal kowe kok kepedien. Berarti dereng kenal. Dereng. Iya tak kenalan. Tak omongi iki. Ya, Pak. Malam hari niki lain daripada yang lain. Piye? Beda lho, biasanya awake dhewe mlok ngantenan sedekah bumi iki beda lho, Mas. Iya. Ki sing rawuh jamaah-jamaah para Gus, para yayi. Iya ya paham. Ngomong saomong hati-hati, kleru ngomong cepot ndasmu, aku iki lho sing apik. Salam sing apik. Bismillahirrahmanirrahim. Bocah kaya pen.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, iki sih Mbah Yai tenan iki. Bocah potongannya kayak katen bat ya suaranya gede Pak. Kok malah cengengesan iki lho. Lah aku ya kudu guyu. Sing mirsani iki lho wis ketok wibawa wis seneng karo awakmu kok iso malah kowe guyu cengengesan. Sing ketok wibawa aja guyu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Wah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah ki lho piye kowe? Nyuwun sewu kula salam niki ndongake panjenengan jenengan jawab niku saling mendoakan. Dijawab nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi Dalah. Ora mulek kae. Pada cengengesan tuh ya. Cengengesan wong kowe salah kok. Salah piye? Kowe ora ngono, Lek. Kowe iki nek iso aja model kaya kemiso. Nek gak ngerti tanya. Kowe ngerti ya? Ya ngerti to. Iki mukadimah lho tuh. Mukadimah kok bulet kaya damen. Lah, Sing terus- bener ki ngene lho, Mas. Aja kemisit sik to. As-sholatu was isik to kowe aja melu-melu dhisik. Kuwi ganggu konsentrasi aku jadi bingung. As-sholatu was iku met lambemu meneng sik ya ampun. Aku gak omongi. Kamu dawimu itu ganggu konsentrasiku tahu. Ngene-ngene tok. Iya, tapi udah melihat mataku. Anu nek kresek kudu ngono aku. Umi-umi kok ganggu. Ngene lho, dirungono tenanan. As-sholatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Astagfirullahaladzim. Allah. So nyebut, alhamdulillah kancaku so tobat. Amma ba'du. Ya apa kok terus Lah urung-urung kok wis rampung. lah iki kok terus dijumuk gurine ama bakdu. Para bapak-bapak, Bapakmu akeh ning kene. ibu-ibu, Mbokmu melok kabeh ya. Kowe iki anak apa iki? anak urunan. Tapuk meneng. Urunan BP3 to piye? Para sesepuh dalu punika kula teng mriki jenengan teng mriku. Ya wis mesti. Mriki kalih mriku Kowe ape piye? meneng. Pun sambutan ora gelem. Mriki kalih mriku dalu punika dados tunggal nggih menika ndongaaken anggenipun jamaah Yai Kampung Gadah Kacat menika ingkang sepindhah nggih menika hall yang kedua Ki Mageti. Lagi ngoten ta nggih? Nggih. Mila menika panjenengan sami menika adalah orang-orang yang beruntung di mana orang-orang yang selalu mengingat dengan leluhur kita. Allahumma Amin. insyaallah ingkang rawuh sedaya menika pikantuk rezeki ingkang barokah. Allahumma Amin. isa kowe ngono. Lambene kok cintung bensin. Jamaah sehat nggih? Nyapa kok cengengesan dijawab nggih kok cengengesan. Wong gak ngerti ilmune wong sambutan. Sambutan piye? Sambutan itu harus ada ketawane untuk apa ya, komunikatif dengan para penonton. Lho, Ojo kok mantes. iya monoton kenceng ngono ya masyarakat wedi no. Oh ngono. Nggih, Dajjal. Nggih. Nyuwun sewu Bapak Ibu ingkang rawuh, sami sehat sedaya nggih. Lho, aja mok takokne nek. Lah piye? Wis positif mesti sehat wong delok wayang ngono. Ya. Nggih to, Pak? Ya. Nek lara mesti ya ayo wegah mrene wong rasane awake ya. Wong wis karuan positif sehat tok sehat nggih ngono ki padha. Mugi-mugi ingkang rawuh teng mriki tansah pinanggih bagya mulya. Mugi-mugi sing gadah sabin-sabine kathah terus panenane melimpah Allahumma. Amin. Sing boten gadah. Takok sing boten gadah aku ya ndongakno apel lho Mas. Lah iya dongamu piye mau? Mugi-mugi sing gadah sabine sing subur panenane kathah melimpah Allahumma. Amin. Niku sing gadah sawah. Sing boten gadah.
Ndongakno ora kula ayo bebas to sing ra duwe bareng dongakne. Lah nyapa sing ra duwe kok didongakno barang iki? Lho piye to? Justru sing wis duwe ya aja didongakne. Angger diciri mesti tukul ngono lho to. Lah terus sing gak duwe sawah piye dongane? Ya tuku. Bocah iki piye nyuwun sewu Pak, kula uruse Pun. kedap nggih. Nggih, nggih pun. Dadi nek dongane sing gadah sabin mugi-mugi panenane kathah melimpah Allahumma. Amin. Ingkang boten gadah sabin tumbas. Tumbas ki nek duwe duit. Ya, Nek ra duwe duit piye? utang. Wong urip iki rasane angel, Mas. Santai wae, lempeng. Ikuti dengan kehidupan. Kehidupan Mas. Utang ki yo wajibe nyaur to Mas. Lah kowe terus nek ditagih terus jawabe piye? Wong utangin duwe dhuwit apa ora? Ora duwe. Oh, ora duwe dhuwit kok bingung ape nyaur. Nyantai lho. Lah nek ditagih piye? Ya semoyo. Ilmumu ilmu welut ketoke kowe iki. Ya ora iki ilmu alam. Alam apa kowe jenenge wong utang sing ra duwe isin ya kowe. Ya ora iso. Lho kok gak iso piye wong utang iki wajibe nyaur kok kowe ditagih gak Nyaur ki nek enek sing dienggo. Lah kowe gak enek. Ora enek. Lah terus nyaurmu kapan? Ya sak wayah-wayah nak duwe. Ngono lho. Kowe jenenge wong duwe utang ora duwe isin ya kowe. Sing ra duwe isin iki pegawe bange. Lah nyapa? Lah nagih aku bolak-balik ratakei kok cek nagih. Ijek dolan omahku seminggu ping 3. Aku dipandang karo masyarakat tangga kiwa tengen ra isin to. Ya ora ngono ya sing kleru ya kowe to Mas. Apa? Wong kowe utang kok ditagih kok malah kowe semoyo terus ya kudune nyaur to Mas. Loh, lah aku kan gak duwe duit. Kok ditagih? Gobloke lho. Iya to? Piye to Pak? Ki nyuwun sewu Pak jenengan bangkane Ora jenengan. ngatasi kono dhewe utange akeh. Asemi. Mas, wong ki sing apik rasa duwe utang malah apik kuwi. Loh, utang sebagai penyemangat hidup ora apa-apa to. Penyemangat hidup ra apa-apa lho piye nek Kuwi to urusanku dhewe kok. Kok iso? modelmu kok modele serekalan ra genah kabeh lho kowe iki. Rene, rada rene. Mah kok mbok ambung. Sing kudu ngambung garangan ya sapa? Aja ambung lho ya. Ora. Janji. Iya. Iki cabai. Ancen komat iki jengkele wong to, Pak. Lah nggih. Wong jenenge kanca seniman, kanca ndagel. Kula kalian iki kan kados dulur piyambak to, Pak. Nggih. Wong jenenge paling gak ya susah senang bersama. Bersama. Mboten iki nek pun kadung duwe dhuwit ngoten kancane apa ora duwe dhuwit ngoten diutangi angel ra kaprah to, Pak. Lah wajibe kan nyuwun sewu, Pak. Wong jenenge kanca sahib. Paling gak nek aku ganti dhuwit, dheke yo nyilihi to, Pak nggih. Kudune ra ngoten. Nggih, kuwi jenenge kanca sing setia sing apik ngono lho, Mas. Lah kuwi jenenge kanca ra roh kanca. Lah nyapa? Lah kowe kan kudune ya wis apal aku. Piye? Lek aku ki gak tau nyekel duit, sing nyekel duit ora aku to. Lah sing nyekel Kaya sapa? aku mulai tanggapan wis gak nyekel popo. Langsung tak serahno bojoku. Oh, berarti sing nyekel dhuwit bojomu. bojoku. Aku tanya le bojomu wae. Ayo monggo. Oke. 3 wulan gak masalah, 3 wulan. Siji-siji duwite apa bojone kuwi Lah lho, genane. bosomu gak penak. Iki lho. Aku kan ra duwe dhuwit Kowe tapi nek ngomong piye? aku kan ra duwe dhuwit, aku nyilih awakmu. Iya ning aku gak nyekel duit. Lah sing nyekel dhuwit sapa? Bojoku. Aku tak nyilih bojomu. 3 wulan ae engko tak anakane pisan. Lho, aja sik lho, sik. Aja sik piye to, Mas? Wah, engko anak. Nulung kanca, Mas, nulung kanca lho, Mas. Iya. Pahala lho kuwi. Iya ya bosomu. Medeni wong. Piye to gak omong ngono lho? Lho, aku ki ra duwe dhuwit pengen nyilih awakmu. Iya Pak. tak sini ning sing nyekel ora aku. Lah sing nyekel sapa? Bojoku. Aku tak nyilih bojomu. Lah iki lho. 3 wulan engko tak anakane sisan. Waduh, lha kan Ora apa-apa kat tapi ora tambahan kowe. ku anake kaya galon. Galon gundulmu wis teko galon piye to? Alah, jal bosok aku sing nyilih. Oh monggo to. Aku tak nyilih duitmu. Oh, tak silihi, Met. Iya. Tapi sing nyekel duit gak aku. Sapa? Mbah wedokku. Wis kono, Ndang. Ndang silihi no, Ndang silihi. kono to? Aku tang duitmu. Aku gak nggawa duit. Sing nggawa? Sing nggawa mbah wedokku. Gak bojomu. Gak, bojoku ora tau nggo duit to. Bojoku duite dikek bang, mbah wedokku. Iya. Silen pen ra apa-apa. Gak nyilih, gak rong dino. Wis ora mbahku pen gak masalah saumur hidup. Gak rong dino tok tak nggo balungan bakso. Lah iki Lah nesu. kene dicekel bojoku ora cekel mbae. Nesu ki jenenge kowe nesu. Ora nesu piye kok. Kowe iki boyo ngeling iki panggon ning ndi, papane ndi to, Mas? Lho, kowe kok Acarane malah- apa? Kok malah kowe nesu? Wayangan lho. Lho, maksudnya ngene lho, wong ki aja gampang nesu nyuwun sewu lho, Pak nggih. Nggih no. Wong ki lek nesu nyuwun sewu, wong nek gampang nesu kuwi darah mundak. Iya. Iki jadi dokter lho. Darah naik nanti kamu lama-lama kalau naik terus nanti kena penyakit yang namanya penyakit stroke. Bahaya, Met. Stroke. Aku gak kesusu. Nek darahmu naik kok kena penyakit jenenge stroke. Stroke. Aku gak kesusu, Met. Nek pengen stroke kok. Lho, penyakitnya kuwi lho stroke. Stroke. Lho, cepetno. Piye? Stroke. Nek stroke aku gak kesusu.
Aku juga kesusu. Oh sing bener stroke kok seteruk. Ya ora masalah, ya paling gak ndongakno napa teng mriki. Nggih. Nggih. Panglipur ngoten Pak nggih. Nggih no. Monggo. Nyanyi niki pesindene. Niki nyantepangne sindene. Niki. Nggih no. Alah setunggal kali 3 sekawan gangsal. Sing hati-hati. Lah napa? Nu daerah kidulan iki hati-hati lho, Kak. Hati-hatine piye? Paketan Medion. Lah nyapa lho? Kowe aja dedeni wong ta kowe iki. Apa ya, Mek? Stop pabrik. Apa ya, Mek? Cuma meden-medeni wong lho iki. Lah ya sing hati-hati. Lah nyapa hati-hati? Aku keliru lanang. Kita kulino baturan banci kowe kita. Ora. Lah piye kasa? Nyuwun sewu ingkang nomor pisan iki. Sepindahan iki niki anu, Mbak. Selamat malam, Mbak. Selamat malam. Wih, nganggo. Ini berarti kode. Kode. Apa kabarnya, Mbak? Alhamdulillah baik, Cak. Weh. Wah, ki apik. Dugi mriki wae jam pinten, Mbak? Jam 7. Wah, lagi kok kan kok besok yo ngetek. Pancene kode. Kode piye? Geser. Geser. Nggih, geser nyuwun sewu. Wilujeng dalu, Mbak. Selamat malam. Nggih, selamat malam. Paring asma Mbak sinten? Paring asma Kresa. Wah, jenenge Kresak. Eh? Ora nganggo ka yo. Kupinge. Ora nganggo ke. Kresa. Kresa pi dalam saking pundi, Mbak Kresa? Saking Blitar. Oh, saking Blitar. Dugi mriki wau jam pinten? Jam 6. Oh, jam 6. Jam 6. Geser, geser. Lah iki. Nyapa? Aja ditakoki sing ngono, Mas. Piye? Takoki nganggo musik, kendangi kowe, Jajal. Oke. Dung tak dung tak Ndut. dung. Ketek ndut. Ketek ndut. Ketek ndut. Dung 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 dung. Mas. Apa tuh? Kendang ora enak sing muni ketek genduten ora enak. Lho, sing oleh borongan kendang sapa to, Mas? Kowe. Lah iya manut aku. Lho tapi munine ora enak ketek genduten. Dutak dung ndang dutak dung. Lah aku iso mbok diborong sisan. Aku menehi contoh. Lah berarti kowe tersinggung. Ya tersinggung to, padha karo ngece aku wong aku pengen nyanyi. Lagi sadar aku. Sadar piye? Bae ketek. Wong kene ora ngelokne dekne. Ora ngelokne tapi Pancen nyemponi. kendang ke suarane tak tak du dendut. Ketek dendut. Ketek dendut. Ngono. Kuwi ora munine kendang. Apa? Munine cangkemmu kuwi. Apa tenan kok iso. Piye Aku iki? malah nesu dhewe. Ya apa to? Tak du ndang du tak du. Ngene ta? Ya. Iya. Ya, Jiro Lugo. Asik. Asik. Terus, Pak. Asik. Enak Pak kendang, Pak. Enak, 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 enak. Pak. Yuk. Batine sing kono. Kenapa? Kayak gulune ndi jahe. Wong uripku ya komplit kok gulune ndi piye? Apa bar surah langsung bablas awak. Ora enek gulune. Saking ngece wong lho. Aku ki ya menungso komplit kok ora mbok. Komplit iki kaya aku. Piye? Kepala, Heh. gulu, Heh. awak, sikil. Lho aku ya padha komplit. Apa ki bar kepala sebablas awak. Gulune lho ndi? Iki gulu, Mas. Gak ketara itu. Lho, mantep gegetane bayi ngono to piye Nek kok. diceluk di gulu penak ta. Piye? Met kok met. Dalem. Tuh, aku ya padha. Edan. Celuken to. Dak. Dalem. Lho, sak awake. Kuwi kuncinan wis tak paket iki. Iki ra perkara ganti gulu gak, Mas. Apa ta? Kakean lemak. Gajih. Nah, apa yo musik. Apa kuwi? So, yang ini. Ta. Piye? Lu nganggo kendang kono ya. Kendang kono, Mas. Kendang asli. Kendang Nggih, asli. Kendangnya nggih, Mas nggih. Nggih. Dik tak tuh. Ndak terserah kantor jenengan pokoke. Yang penting penak. Nggih, mboten derek kulaan. Lagi. Mas nggih anteng kaya Wes ngono. pelak. Yang ini. Ho. Ah. Wes, 3 tahun ra krung kendang, Mas. Apa? Kowe malah bribeni cah bayi turu e. Alae bayi ndelok wayang.
Lah bayi budaya kok ora oleh kok. Lah kowe takok rentang tas tes. Ya sabar to kok rasa ae oh. Kono muni langsung. Ayo Mas, kendang Mas, tarik Mas, yo. Teman. Yang ini siapa namanya, Mbak? Nama saya Sulisi Malaya. Apa ki? Kok mboten cecok to, Pak? Nek jenengan dangune ya ora tenanan lho, sing tenanan ya sing dipaske larase to Mas, aku ya ben gak Anu, bingung. tempone kurangi Mas. Kurangi Mas, Menawa lho. 1 2 3 4. Yang ini siapa namanya, Dek? Nama saya Sulisi Malaya, Cak. Boleh tahu rumahmu di mana, Dek? Rumah saya Kecamatan Poncol, Kalau boleh tahu, cek di bojo apa cek dewe, Dek? Saya ini sendirian, Cak. Wis Mas, mari ngrangsemi kabeh Mas. Kowe sing takok aku sing kemeringet. Apane sing kemeringet? Lho, penak wong seni takoke nganggo lagu. Ya. Musik. Yo, berikutnya geser. Yang ini siapa namanya, Mbak? Nama saya Dian. Orang budaya. Modele Orang sing nganggo seni. modele sing iki, Wong kenalan nganggo lagu ki ya kudu nganggo rasa. tapi sing iki aneh, Mas. Modele kaya wong rambutui ngono sae. Kaya ora dibutuhan popo ngono sae. Lah iya. Ya maksudnya dilarasno Mbak kalian nadane ngoten lho dadi. Jenengan laras iki sak monten lho, Mas. Tak Lah. dhuwur nek. Sak Oke, sae. dhuwur Mas. Yo. Kowe kuwi lho kok diuro Mas. Yang ini siapa namanya, Dek? Nama saya Bareng dijak dhuwur kono gak teko. Nama saya Biar ngajak dhuwur. Nih, tak urusane. Ya surusi kowe. Meneng kok. Cek loro urusi kowe. Iya. Bocah-bocah iki ndredeg kabeh Mas. Mboten Kosong apa-apa. Pak. Kersane. Awale ngoten Pak, mangke nek suwe-suwe pun mapan dhewe. Kaestu niku. Kok ndredeg jane pedhot dagelan apa malaikat. Yen. Sana Yang ini Iki. Ae lho kok aku wae kok. Lah iya. Kono lho. Nggih, nyen kendang. Yang ini siapa namanya sakmono? Nggih. Sakmono. Lah kok piye to kowe? Yang ini Mari Pak ganggu lah kowe. Pak iki ora ganggu nyontoni bapak iki. Iya ya aku nak kebanyakan contoh bingung. Aku ora ganggu wis. Ya. Yang ini Alah. kendang endi? Ya. Yang ini siapa namanya, Dek? nama saya Dian, Mas. Dian sapa? Dian ini dari mana, Dek? Saya dari Sambirobyong. Sambirobyong. Ngerti. Enggak. Geser sebelahnya. Yang ini siapa namanya? Saya Fitria. Sudah punya suami apa belum? Ukong ya ampun. Urung. Alhamdulillah. Lho kok Ngono alhamdulillah. kono ora nyauri kok terus urung. Piye iki? Jane urusane kondi to. Menawa Wis diterusne. sudah punya suami apa belum, Dek? Alhamdulillah. Mau punya. Oh mau punya. Mundul. Mau punya kan mundul. Nggih, makasih. Nggih. Perkenalan iki nek nganggo lagu wong awake dhewe wong seni. Iya. Ya penak. Heeh. Ngono lho. Ya, sik to ijek siji kae lho. Kowe mbok yo sing adil. Ijek siji kalau sing pinggir. Iya kok to. Lho kae yo ketut waranggono kok iso malah ora mbok takoni piye to. Kira petetan. Petetan budulmu tak tapuk iki. Ing nyepete. Menika pesindir senior lho kowe aja nyepere. Senior. Anane enek sing nonom, perkara yo enek sing senior ngono lho Mas. Ora mesti lah nek sing senior ora gerak. Ya apa enek sing. Yo mesine gerak wong jeneng wong urip. Lah iya. Ayo Tang. Jenengan gerak. Lho jenengan gerak piye ta? Nggih. Cedhake sing penak ngono lho. Mosok yo nganggo nada. Yo nada. Malah buke niku pinter bahasa Inggris. Lho Lho nada bahasa Inggris iso lho Mas. Mosok Ya jajalan ora percaya. Alah,
Kendang, Mas. Ayo. Wis mbok-mbokane iki rasa ditekoki wae ngono. Lah, ya ta malah ndeleming tekan ndi. Lambangane aku ditekira petetan. Mboten guyon kok nggih. Nyuwun sewu paring asma sinten, Bu? Kula niki Nggih. nadane cilik ya. Nggih, samonten mawon. Kula niki Iya. Mbak Resniaton. Alah, konditon. Duh, kok konditon piye to kowe? Endi? Pengen jangkar wong lagi jenenge. Daleme Lah ya. ngono, pi dalem Nggih, dalem saking pundi? Griya kula Nggih. saking dusun Sondi. Endi? Kok ndi kuwi piye to segenah? Matur nuwun. Nah, Sampun. disiarke pesindene jumeneng. Gak- Mboten napa-napa Pak. Ayo, monggo. Setunggal nggih. Nggih, saking- monggo. Saking mbake niki riyen. Nah. Siarke Oke. Mat, sing apik Mat. Siap. Oke, baik saudaraku. Asik. Malam yang sangat luar biasa tentunya. Berada di Surya Graha, pendopo yang sangat luar biasa. Terima kasih untuk jamaah Kiai Kampung. Malam ini Mas, ini guyumu kakean Mas, kedawan. Loh, MC dangdut karep. MC dangdut tapi guyu ya kena rasa dawa-dawa sithik wae. Nyulala apa? Nyulalapa. Nyopo? Nyulalapa ki apa to? Lah iya. Guyune aja dawa-dawa sithik wae, sementing iki kata-katane. Kaken ta iki? Kakean, kene kanturane tengah ben kita syuting. Ayo. Yo, malam yang sangat luar biasa. Tak panggilin salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Ada siapa dia? Artis yang satu ini sudah tidak asing buat Anda semuanya. Silakan Siti. Kowe apa urung tau dicipok gendruwo kowe? Aku iki karek apa jare awak? Lah ngono ki guyumu kesithik-en. Lah, Ngene lho Mas, teng guyu ki aja dawa-dawa, aja sithik-sithik. Sedengan. Heh? Sedeng. Lambene kecintung. Supiye ta? Baik saudaraku semuanya. Tak panggilin salah satu artis pesinden yang sangat luar biasa. Ada siapa dia? Yang satu ini sangat cantik luar biasa. Ada siapa dia? Yuk kita sambut. Mengidap. Kowe ki mbuh dikandani Siapa angel cewek? kasok. Angele. Nyarno yen nyarno, mulane to latihan dadi siar penyiar ki sing apik sing piye ngono lho. Latihan piye to kene sibuk tanggapan terus. Wah, saja. Anggapan kondile. Upama, Pak. Upama piyangen. Baik hadir supaya berbahagia. Weh, po enak Pak Gue niki. neng gerahan ini gitu. Selamat malam semuanya. Ya. Selamat menikmati hidangan yang ada. Di. Loh, Eko kok endi piye to iki? Dah. Lah, ngono lho Eko ki. Selamat menikmati hidangan yang ada. Dah. Ada buah semangka, Ka. ada buah belimbing, Ing. limbing. Untuk garing ya. Limbing terus Lah piye? liareng. Dan juga di situ ada buah jeruk. Jeruk. Eko dek ngarep piye to, Mas? Eko syariah Mas. Eko syariah jane bang to piye kok Eko syariah kok omonganmu. Hati-hati yang ada di sana. Nah. Jangan duduk terlalu atas. Tas. Nanti kalau Anda bisa kecantol. Suwek kadokmu. Kecantol. Suwek. Kayak ngono Ekomu. Lah iki tanggap jamaah Kiai Kampung. Yo menjaga kesopanan. Eko apa? Eko syariah. Hati-hati yang duduk di sana. Nah. Jangan duduk terlalu bawah. Wah. Nanti kalau ada ulo luwo. Telusur. Ulo luwo. Telusur. Ya apa ya Mas? Lah kata-katamu horor kabeh. Horor piye wong kata-kata ya genah no kok. Yo sing sopan yo para jamaah nih. Mari kita sambut. Mbut. Wis didukani guse kowe. Boten niki lho gara-gara. Niki lho Gus, omongane jara Gus, potong 750 Gus. Aja dipotong entek ya San. Iki karek nyaur utang kok. Ini anu Mas Komet, Nggih. panjenengane beliau Bapak PJ Bupati hadir di Oh, tengah-tengah nggih, kita. matur nuwun. Nah, Matur Pak nuwun, Rizamu luar biasa. Nggih. Nah, selamat datang Bapak. Nggih. Sugeng rawuh. Selamat Bapak. menikmati.
Nikmati hidangan. Semoga paham dengan bahasa Jawa karena beliau bukan asli dari Jawa. Oh, bukan asal dari Oh Jawa. iya, makanya jenengan dagelan harus pandai membahas suasana dengan bahasa Indonesia, bahasa Jawa, bahasa Inggris, bahasa Arab, bahasa Pak, niki kula eling-eling. Napa? Dagelan Jawa kok kon basa Indonesia mati dadak dari tenan. Akeh ning Jakarta balik. Aku serung. Nggih kok. Yuk langsung kemawon wonten sinten menika Diajeng Ayu yo. Lia. Sapa? Kuliah piye? Pake kalau saya kata Sinten Pak niki? Mbak Lia, I love you. wah. Yo wis rada teges Mbak Lia. Aku anggere kedawan kuri, Pak. Jare menado. Iya. Ketahuan li. Yo, monggo Diajeng Ayu Lia. Yuk. Tak Anu ngomong ning Enggak. Yo satu sepi kabeh. kreatif spotnya kok Mbak pinarian Mbak. Saru ya. Ayo sepote. Enek. Spot. Artis kok rati spoti saru. Lah kira kanca-kanca demen ae. Ayo kersane tak sidar. Oh, tak sidar. Lah kudune siar iki. meneh, kok tak spoti aku. Yuk kita sambut ada siapa lagi kalau bukan si cantik Lia. Wah, luar biasa. Biasa di luar. Selamat malam Mbak Lia. Selamat malam Cak Dodo. Apa kabarnya hari ini? Alhamdulillah baik. Makin cantik sampean ya Allah. Oh masa iya, Iya. Mas? Dulu kan aku pernah lihat kamu di YouTube. Oh iya? Iya. Seperti ini? Iya, sekarang Aduh. tambah cantik ya ampun. Makasih Komet Cak Dodo mati. juga. Maaf Mbak Lia. Makin gemoy. Ini Komet apa, mati. Ini kotor ini apa ini? Oh keringat. Komet mati. Ah pengen. Siapa sih pengen? Pengen gue. Lu ki cek waki kok. Lo waki apa terus gelem? Siapa ngerti ya? Mbak Lia aslinya mana sih kalau boleh tahu? Saya asli Magetan, kecamatannya Kartoharjo Cak Dodo. Ya ampun, deket dengan keluarga saya. Iya kah? Aku Kartosini. Kok Kartosime. Kartosini yang ora ono Mas? Kartonyono lho. Oh Kartonyono. Iya gara nek wong wedok endi cedak pokoke. Lah nyapa lho? Ngene pidalem saking pundi Sragen jare ya taun Sragen. Keluargane Sragen. Kene repot nek sinden kok Irak niku ya. Ini nyapa? Kok keluargane Irak. Nanti mampir ya Iya Mas. nanti mampir. Ya nanti tak kasih wedang. Wedang apa? Ya kamu mau diwedani. Itu siapa toh Cak? Kamu masa nggak kenal? Nggak kenal. Itu namanya siluman gunggu. Kok ada siluman di sini? Hei, Suniu. Kamu jangan nangkut-nangkut Dek Lia. Wah kamu. Aku bukan Junio. Doraemon. Patrick. SpongeBob. Malah teko di. Tuan Krup. Mbak Lia. Injih, Nggih, pripun monggo Cak? paringi setunggal tembang kagem paring panglipur sedaya kang rawuh teng mriki. Nggih, niki nggih nderek dedonga kagem Kabupaten Magetan tercinta. Nggih. Mugi-mugi sedaya masyarakat pinaringan sehat, Amin. panjang umur, Amin. rezekinipun lancar. Amin. Nggih, amin. Amin. Selamat malam ugi kagem Bapak Bapak PJ Bupati dan juga Gus Mbah Yai, para ulama. Nggih, ugi Gus Hari menika saking Ponorogo rawuh. Oh Nggih. nggih. Sing rawuh Gus. Niki nyuwun didongani Gus. Nggih, niki diwaoske Yasin mboten napa-napa. Ben sehat slamet ora enek alangan apa-apa ngono lho. Rukiah. Beliaunya Bapak PJ ndak bisa bahasa Jawa. Iya. Pak PJ ndak bisa bahasa Jawa ya, Pak?
Enggak apa-apa. Yang penting kalau yang lainnya ketawa ikut ketawa ya Bapak Ya. ya. Kasihan saya Pak ya. Nyun sewa Pak. Nyun sewu, nyun sewa iki piye to? Arepku bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia kok terus campur-campur. Pak PJ mungkin membutuhkan hiburan, ini bisa dibawa ke sana Pak. Iya buat jaga rumah Pak ini. Emangnya herder. Kayak Menapa kok? Sini Pak? loh Cak Komes. Kok kita kaya anak tiri to ning kono ki. aku rono. Iya. Iya. Iki pamane kowe anakku, aku bapake iki bojoku. Kowe Loh, anake. sik mmas, aku bojomu. Iya, Berarti toh. aku mbok sileke kono. Lho, ora iki Lah, anake mau? anake awake dhewe. Oh anake. Iki comono anak sing gak diingini awake dhewe apa dicitesno comono. Iya. Gak. Ora ya, anak kesayangan, anak kesayangan. Iki anu Mas sing rawuh ugi panjenenganipun Bapak Wakil Ketua DPRD sementara. Oh, Ya. iya. Ugi rawuh. Abah Suyatno. Jenengan pun tepang nggih. Ampun aku lho ditanggap asli kok. Magetan lho, Cak. Wah, aku yo sering ning Magetan yo ora. Oh, iya ta? Oke, kula teng Sarangan ate kecemplung. Syukur. Pokoknya Ki Magetin jenengan melu ndonga sing tenanan Injih. muga-muga kesawapan berkah. Amin, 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 amin. amin. Monggo, Mbak. Kok ngaturin apa? Riyen mbok menawi wonten pamundutan apa? Monggo hiburan mau dihibur. Oh, betul. Niki duet mawon, Pak. Monggo ajeng duit napa ajeng Duet kok, duit pripun to jenengan duet. duet. Duet, Oh. senes duit. Oh tak kira duit. Iya tuh. Cak, Nyoro. Cak dodok. Dalem, Mbosone sebelahku kok njawel-njawel to, Cak? kamu tahu, dia tuh tangannya jeradil tahu. Dia pernah diudes-udes tangannya. Bahasa Indonesia Apa apa? tuh wi? Udes-udes sih piye to bahasa Indonesia. Kapan aku jawil wong aku kurang ngene tok. Loh, lah yo ngene iki yo jawil. Lah Iya, iya toh. tapi tak biasanya ngene. Kowe iki ngawur, Mbak Lia. Dalam, Cak. Minta tangannya satu. Utangane gur loro. Lho, maksud iki apa digandrungi Oh. seneng. Wong ayu tresna mugi narya tamba susah jroning batenku. Kaya kungfu. Wong bagus antep narasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu. Apa piye kowe? Apa piye? Kok iya Matur ketok ae lho. Oh ya roh. Rek mripate kelelawar dadi apal. Iya. Eh, Kok awas lho men. kok disai? Apa? Loh, Cak, Kok disai? eh, Lah, iki ning kene iki kiai tok lho. Wes. Sawapan. ora Pak trimo. iya so. Nyawere ora trimo. Apa? Niku nyawere kanggo bareng-bareng Mas. Wis seru. Ora kanggo awakmu dhewe nyapa dek terus mbok cekli dhewe. Khusus komet. Ya. Endi urung ketok kok? Request lagu Lamunan Lestari dari Bu Nyai Ponorogo. Matur nuwun. Kagem komet. Endi seto? Tulisane kagem komet endi? Iki lho lho. Enek ora iki? Oh. Enak, Bra? Kagem komet dan juga Dodok dan juga Mbak Lia telu no kok. Oh. Telas. Apa kok telas nih kok? Satu sih Iki- entek. Niki Mbak Lia wonten request lamunan Oh, kali nggih. Lestari. Oh, nggih. Monggo ingkang pundi ingkang dipinangkani Lestari rumiyin? mawon Bu Nyai. Oke, Bu Nyai. Ingkang pundi menika Bu Nyai lenggahipun wonten. Ah, menika. Nanti Medi Mbak ingkang Nika. menika ki ndi kok jempolmu ngene tok. Oh, Ibu. Menika. Kaya Bu ruwo. Nyai. Cih pangestunipun. Mosok dereng Lho, niku apal. Sami. Saya tak jenengan ngertos Bu Nyai ini. Lah, niku. Lah sampean ngerti Bu Nyai? Nika lho. Mau ditanggap Kok kok ora ora ngerti. cetha to, Cak? Punyai menika. Bu Nyai sak Ponorogo. Nggih. Ingkang pundi piyayinipun? Wilujeng dalu, Bu. Bu Nyai. Nggih. Endi? Tuh, Jempolmu kula sing genah tek ngono lho. tek. Lho. Ngono. Tek kok sing blender ana ki Bapak jeneng. ya golek sinyal. Lah kok so. Monggo Mbak Lia langsung dipinangkani mawon nggih. Oke, Nggih, pamungkasanipun. siap. Hati-hati nada, yuk.
Aku gak dikancani cak temen. Kancane oke. Tidak ada sampean jejer karo Mbak Lia. Iya. Peh, cara mono iki dadi tenan Oh, wae. aja mbok paksa lho, ora bekno. Sing kudu ngerabekno mbek garangan ya sapa kok Ayo, bayani. iya. Lah iki lak kaya Pak Pohku. Masa? Iki cek 6 lho, Mbak kok papuh piye to? Wis 6 to? Isi Iya. 6 usia piro, Met? Hah? Usia piro? Dua-dua. Dua-dua. Masa? Iya. Lah kok untune ana ventilasine iki? Anu mode. Apa? Kode apa? Iki mode. Mode. Mode apa? Yo kadang-kadang ini iki nek di atas jam 12. Nah, Tek. iki dadi untuk palsu. Heeh. Ya, Lestari. monggo. Lestari. Nggih, spesial kagem Bunyai. Bunyai saking Ponorogo. Ting ting Mas, ting ting. Ting. Sang Dewi katon nglam-lami ambabar wawangi semi arum kembangi melati dasar wulane datari wong bagus setya rumaksana sasat abyar ing kartika kadya puspita ing nendra hanjang suci
biasa di luar. Sampun ngatur Ibu Nyai. Nggih, matur nuwun Mbak Lia. Yes, nuwun, Cak. Monggo. Kok kloter pripun to? Kloter balik monggo. Loh, disurung lho, Cak. Lah ya sing ngalus karo wong wedok. Urung le sapa? Ngene ora kok sok Loh, ora to, Cak? kenyih surungan Pak ngono. Ya karepmu dhewe. Lagu nek menciptakan karo rasa ya ngene iki lho. Penak ya Nyuwun Mas. sewu kadang-kadang kula prihatin. Prihatine piye? Saestu lho Pak. Pripun? Karena lagu ini menurut saya lagu itu adalah sarana dakwah yang paling sip, Paling mudah paling diterima. mudah gampang diterima. Dakwah lewat lagu, syair lagu. Nggih, dadi kalau wong namanya kita juga harus sadar bahwa lagu itu cepat dihafal dengan terutama anak-anak. Iya bener. Mbok yo nyiptakno yo sing apik-apik kados Lestari mau kayak ayem. Ayam nggih. Dangdut zaman dulu juga enak-enak. Enake ning ndi? lho? Terutama Bang Haji Roma Irama. Heeh. Enek to lagune. Lagune piye? Demi kehormatan boleh lapar, demi kehormatan. Suaramu penak lho kok gamelok tunggu mprit kowe. Iya itu bicaranya lama. Kuwi lagune Roma melalui lagu Demi dakwah. keimanan boleh lapar, demi keimanan. Lah ngaji Roma Irama. Jangan pernah ditukar dengan apapun kehormatan ini. Jangan pernah dijual berapapun. Ngrungokno. Ayem ta? Ayam tenan, Mas. Bareng lagu sing semakin kesini iki reno-reno. Reno-renone piye? Ku hamil duluan, sudah 3 bulan. Iya, Gara-gara aku mbok deselno nang Tamena. Alah ya apa kok wis teko Kuwi titik. kaya berpengaruh to. Berarti tidak Karakter, Pak. mendidik. Iya, Tidak iya. mendidik berarti kurang Ngono lho. pas nek lagu itu. Kurang pas. Oke, berarti nek masalah lagu-lagu sama iso nih, Mas. Lho, Ya paling gak nyuara sithik no Mas nyanyi. Wis tak suarane bendino lho. Nyuarane piye? Kok nyuarane bendino piye paling gak nyanyi to apa? Lah iki enek ya dites iki kan. Oke, dites. Saiki iki Mbak Lia. Salajengipun, nah niki. Wah, Niki diurut napa? lho, kok iso Apa diurut? diurut wong niku nyambut gawe ya masa diurut ki ya. Iso diurut piye? Aja Kok diurut. nganggo minyak barang iki diurut kok. Boten. Maksudnya sak teruse kene lho, kok iso Nanti diurut nih. diurutne piye? Aja diurut. Ya bener Pak Dalang Aja. niki. Ngaten Pak Ate, Pak Tuki, niki. Ngaten. Jenenge apa? Diurut. Duh, kok keke Ketok kuwi. diurut. Mate dipelurut. So, Malah emosi nyapa lho kowe. diurut nih. Teruse. Terus ya. Lah ngono, monggo salajengipun wonten diajeng ayu ingkang saking India. Nggih. India. Oh iya. Lho nggih to Pak, setele kan kados India Pak nggih. Waranggono India niku. Kajol lah paling ndak. Kadol. Kajol ya tipimu kuwi bodol iki kok omonganmu. Ayo, nganggo India. Eh. Ayo Mbak, berdiri Mbak. Ada siapa dia? Mbak, sinten Mbak? Kresa. Krisa. Resa. Resa. Ya. Dari Loh, pas Pak niki, pas iki. pas. Iki pomo napa lakon film India niku iki sarukan iki kajol. Lah, aku dadi apa, Met? Berarti penyakit. Kok iso penyakit piye ta? Musuhe sarukan. Oh iya. Ha, Wis pokoke kayak ikan ngono wis to. ya. Dadi mekan pamane. Nah, kudu apa lagu India? Jajal lagu India saiki ya. Mbak, bisa lagu India sedikit, Mbak? Coba ikuti suara saya. Ho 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 ho. Ho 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 ho. Ayo. Oh ho ho ho. Kok gudi men, Pak? Wedok pola kok iso gudi. Batin Jenenge suaranya iki kan malih. get-geti wong. Coba Mbak ikuti, Mbak. Santai aja. Satu. Dekat lagi dekat. Mas volumenya anu polno Mas kita iki. Ho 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 ho
Bisa dong. Coba Mas Dodo. Bisa toh? India dia. Ho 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 ho. Ho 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 ho. Ho ho. Enteng to Mas. Piye baleni. Nadamu ya. Baleni. Si dhuwur ya. Ya sing dhuwur. Ora serius. Gah. Ngono kok pamer. Piye ta? Ora sanerane aku mbok wis. Lah kuwi urung sing teko vibra-vibra. Vibrane piye? Vibra kok bergodok Ya bangsa. Ayo. Kaya wong ketekek lho jane apa lho? Nah, Mbak, ini ada permintaan lagi. Heeh, apa? Apa enake? Lho apa enake piye to? Ya apa mau kok iso pamundutane? Lah kan kalih wau. Heeh. Lamunan Lestari. Berarti Lestari. sing dereng sakniki Lamunan. Ngoten. Pripun? Nggih, lamunan nggih, Pak. Karek kono. Sampeyan nek nyeluk Jepang. Aja Pak Ndo. Wis ora apa-apa, dianggap bapak. Lah nek kowe bapakku sapa? Aku yo tonggone bapak. Celeng-celeng. Gak enak Wah, iki kok celeng ini kan. Apa lho kok iso? Omong aja nek awakmu ki babi hutan. Aku babi utak lho. Malah nemen padha wae Mas kuwi kok iso. Bayan lotok mendereng. Tereng piye kok Lah iso? nyuwune di celok napa? Napa? Dipanggil napa? Yo paling gak ya. Oh iya. Ya iki maksude uyah, uyah ngono. Asin. Panggilan AA lho. Ya. Lho, tapi estu Pak. Pak Pripun? Komet niku biarpun dagelan Jawa tapi membiasakan diri di rumah dengan keluarga itu bahasanya modern. Oh, ngoten lho. Iya, nggih Pak. Napa contone? Lah kados kula ngeten iki. Nggih. Kula mengikuti ajarane Kanjeng Nabi. Oh, Kula lek kalih bojo kula Umi. Umi. Nek nyeluk kula anu Abi. Abi. Nah, nggih. Kula dugino, "Umi, Abi pulang Umi." Ngoten Wah, nggih. luar Kowe nek biasa. nyeluk bojomu piye, Met? Celukan romantis karo bojo. Mbrot. Bojomu kula celukan romantisnya apa? Gawe kopi mbrot. Bojo te mbok celuk mbrot iki. Lah nyatane romantis kok karek aku tuh sing di rumah tangga aku kok. Oh timbang kowe kok Abi Umi lung kulhu apa wae rapal. Abi Umi. Ngece wong kowe. Tabat ya ta abila habi wa tabat ya ta abila habi wa tabat baulet panggilan no Abi. Wong ki mbok menyesuaikan ngoco ngono lho. Anakmu lho ora tau sapa mushola. Kaya Anakku wis tak wari maling. lho termasuk prospek kuwi. Enak. Ya lagune napa? Enggak Mas Teleng, mriki Mas. Ora saged duli. Apa sing nganduli? Dene batek ngene. Aja rono-rono kena staples lho. Monggo Mbak Gresa. Iya, Kresa. Reza, Sepinten, Pak? samono. Rale piye ta Mbak Rale? Rale pripun Rale? Rale. Ade malah nglokor kaya buta. Tak wedeni, Pak. Sumribet angin ratri. Lah, kuwi lho. Ah, kebebater ra ngabrah. Gak ngono. Kaget aku. La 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 ya. Yo. Yo yo. Wonten lamunan. Hei.
luar biasa Mbak Kresa. Mas Komet, Nggih. Mas Dodo. Piye, Mas Cahya? Ini ada artis Magetan yang lagi naik daun. Oh ngoten. Nggih, Pak. Ya, Sinten menika, Pak? Mas Arya Galih. Lho nggih ta? Napa mriki? Wah, mriki monggo ditimbali to kesane ngregengke Mas pisan-pisan. Arya Kare sing Ah. TV niku Ah nggih no. ning YouTube. Balah YouTube kok TV piye to? YouTube. Nggih. Aku ndelok ning TV. Kowe apal aja gale ora kok iso teng TV. Diaturi Mika Mas. Ngoten nggih, Pak. Mas Arya Galih nggih monggo nyumbangke Oke, orang tansah monggo. lagu yo. Mas Arya Galih, monggo Mas. Ora ketang salahku monggo. Ayo, Arya. anakku Galih. Asli putra daerah Magetan. Ayo, monggo. Met, Nah, ini kok Mas Arya Galih ini artis Magetan yang lagi nih. asli putra daerah Magetan nih, Pak. Asli putra daerah Magetan. Nggih, coba Mas. Ho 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 ho. Lah kowe ape nguyai? Kowe jenenge ape nguyai segara kowe. Ora guyon. Iki penyanyi top wis terkenal kok mbok nggih ngoten lho. Lah nek Niki le Mas, niki le. sampean kok malah atret iki to kok Sasina. Oh, jebul anu, Met. Nggih. YouTube iki ngapusi. Ngapusi piye? Pripun? Ning YouTube kowe tok gagah gede dhuwur. Gede dhuwur. Iki krempeng. Ya, Eh, bagai dagingnya saiki to, Mas. Iki lemak ora daging iki kok. sing cover lagu terakhir Hah? Napa? wedak karo kulit gak gelem nempel tuh. Delewer. Aja kantel-kantel. Tapi luar biasa. Luar biasa. Arya Galih. Masih muda sudah multi talentan. Talenta. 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 Nggih. Niki kan dereng krama to. Dereng. Ah, iki Urung nikah. jodone sisane to. Ngono. Cocok karo Mas Arya Galih. Sinten? Sapa? Hmm. Wah, apa yang ngatasi? Loh, memperbaiki keturunan. Iki sampeyan gandeng mbak iki. Piye? Mlaku lho ditempleki tangane, Cok. Lempok. Boyoken. Nggih. Nggih. Tapi luar biasa. Mas Arya Galih niki jamaah Kiai Kampung Nggih. mengadakan hall yang kedua ngucapke napa saderengipun nembang. Nggih, Ah, bakune apa ya, Mas? Wis, Ndongake sing apik wae. Wah, nggih. Napa sing dados gegayuhane kelaksanan. Amin, Ngoten mawon. amin. Nggih, sedanten diparingi sehat, panjang umur. Amin, niku sing penting. Bakune niku. Nggih. Nggih. Mas Niki Radi mriki saged Mas kersane Pak Komet. Bupati Oh, ngoten. juga Mas. melihat Pak Bupati juga. Jangan ada di sini. Nanti Monggo kalau sini, di sini. syuting ada suara nggak ada rupa. Ya, keling-kelingan cagak. Kali-kalingan saka ya. Nggih, Sini. soalnya cilik. Nah, bisa gak ke sini? Oke. Gini. Ya, Mas Komet di band ning kono. Kula dek wingi jane sampun lho, Pak. Ben, Jejer. Kula dek wingi jane sampun iki kan nggih. saya Mas. Are are tanduk to le, ayo. Met. Nggih. Tes. Kalau masih jerit. Pripun? Kene lo Mike ngopi tuh. Saya tau Mas cek repot ah. Dianggep ning Ya, angkringan iya. ngono to piye kok. Kapyak. Jajal buktekno. Iya, Pak. Lek teng YouTube karo asline suarane padha apa ora? Undang KW iki. Gak Alah, podo. paling editan. Lah iya. Editan. Anu cek vokal. Anu, aku ini beda sing anu benter. Pokoknya suaranya gudi, Mas. Aku gak seneng sing gede-gede yo. Ora kuwi. Aku seneng Apa kuwi? kawin kontrak. Kawin kontrak gamelan mboten saged. Oh, sing sakit napa? Monggo. Kontrakane pun kadol sakniki kok. Walah, larang ngomong aku. Ya, Mbok tuku. badhe jenengan tumbas. Pak bangun neh to. Kontrakane. Iya lah, kayaknya cilik. Sak. Apa tuh? Omahmu ndoyong apa bangun kontrakan iki kok. Monggo ngaturi napa? Napa duet? Mas Arya. Derek. Napa piyambakan? Manut. Digandengi. Dawet mawon. Hah? Dawet. Nggih. Duet. Duet kok dawet pripun to Mas sampean iki kok. Pak, kula nyuwun setunggal Pak sidene jenengan. Sing pundi? Hmm? Sing kalian piyambak pripun? Sing agem anu kaca tinggal. Anu tasik sibuk. Sibuk apa ya, Met? Anu Daud. Mboten. Son Daud piye? Ayo sing ndi pilihanmu mau lho. Mbak niki mboten napa-napa. Ah, Nggih, monggo Mbak. Mbak sinten, Mbak? Dami nggih. dami gundulmu kok dami-dami piye to kok. Monggo Mbak jumeneng, Mbak. Monggo. Peh, Monggo Mbak Jung. Mbak Jum piye to. Sopo tak kok? Mas Arya
belum nikah nggih. Dereng. Oh, syukur. Dereng Mas niku. Dereng nggih. Nggih. Dereng wayahe. Badhe digolekne. Mboten, badhe kula syukurne. Syukur. Mboten mugi-mugi enggal diparingi pasangan. Nggih, amin. Tapi pun siap nggih lahir batin. Nggih, dereng patek jane. Oh, sampean pikirannya cek mondo-mondo gitu. Nggih, mondo-mondo untuk Mboten gagaya. Kowe nyapa kok lemes dadak, Lho. Mas? Kowe nyapa kok lemes dadak nyapa? Gak apa-apa dengkulku rasanya kok kopong. sajak petuk klangenane. Gak pengen tak gandeng to, Cak. Ngoten niku. Gak pengen tak gandeng to. Lha mlaku, Mbak, mlaku, Mbak. Laku. Mlaku rene sih. Mbak, Iya, Mas. badhe mbuak batang teng pundi? Kali. Oh, teng kali nggih, monggo dibuak mawon. Kira batang kucing. Menika wonten kucing. Lho, ada Mas Arya kok kucing. Ngersake duet kali jenengan. Duet. Apik iki. Dhuwur tenan. Ya. Nggih mbok-mbokan apik. Napa lagune? Nggih, paringi lintang asmara. Lintang asmara. Coweleng aku. Jejer Dipersembahkan untuk seluruh warga masyarakat Kabupaten Magetan dan seluruh pemirsa yang live streaming Di YouTube. Topik video. nggih. Tapi Mas Arya sehat toh nggih? Ini nak mboten Alhamdulillah, mboten patek. Lho. Kok mboten patek piye to? Rodok greges, Mas. Oh, nggih, mugi-mugi tak sehat. Mugi-mugi amin. Kita Batune medun sehat. saka kene mesti sehat. Sehat. Ya. Ningali wayang sehat. Oke. Monggo lintang asmara. Tuwipis tenan ya. Nyuwun to, Mas. Sithik, Mas. Jane Ora daging. mangan ki sedina ping 5 tapi Kan mami nggih sego nggih. mboten krakal. Gotri. Mame akeh ning ora dadi daging. Nggih. Cacingan. Cacingan. Jane. Dek mben iku pun alah cacinge tak emplok barang malah. Lah lah kuwi kudune sisakno aku. Monggo atur Oke. lintang asmara. Nah, Dados. Dados. nah. Aku tak nyawang ke kene. Aku ya nyawang iki. Cuk, pipa beluluk. Siang patoro ratri mung eling manise ati satyaku bisa anduweni marang sang Hyang Laksmi. Rasa kangen Wong ayu tresnamu kinarya tamba susajroning batenku. Sangat yang ngarungi banyu
ratri mangeling manis ati sadyaku bisa anduweni marang sang Tyas Laksmi. Sami kali teng YouTube. Enggak. Nggih. Iko editan kok. Mboten apik tenan suara sampean. Sampean latihane piye temen kuwi? Latihane ngemplok gotri, Mas. Ngemplok gotri. Waduh koyo ape debus sampean. Sing ngemplok gotri iki nyapa lho kok sok. Nggih nyambi debus. Estu. Kula salut kali sampean tenan kok. Penak tenan suara. Tipis ngoten. Mboten. Nggih. Tingale mboten dayani kadung nyuwara penak sampean. Sampean ki tiang apa laker kok jeneng aku gotri. Ora ngono, Mas. Iki apik tenan suarane. Apik. Saestu. Nggih. Jajal nek karo suaramu apik ndi, Mas? Jajal. Tak padane padha. Wis to rene sik to. Ya ora kelase. Lho, sapa ngerti sampean iso duet kali Mas Gale? Aku apa ya gelem. Lho. Gua anggap cah nganggur. Berarti wis ibu. Lho, ruwepet aku. Perang-perang dina ki jeneng garap film full movie ya. Full movie. Apa judulnya apa? Anak dalam kubur. Jajal suara karo iki. Suara apa? Iki lho sampean sing latih Mas Gale ngono lho. Sampean sing dilatih Mas Gale. Ampun kula latihane mriki kok. Mosok nggih. Nggih. Tapi hampir sama vokalis sampean karo Mas Komet. Iya to iki. Jajal Met nyuwara mbek ditirakno Mas Gale. Padha apa? Ora ono gedhe kene, Mas. Wong ayumu sak pira ta, Mas? Wong ayu. Oh, lho, cilik to. Mas cuwilik mau gede lho, Mas. Sing kados wau lho, kersane ditirakne Komet. Kula niru mriku malah. Lha lho, iki maksa ae. Sing nyanyi lagune Pak Mantas niku lho, Pak. Pak Mantas. Nggih. Sing pripun ta? Sing niku lho. Sing teng TikTok niku. TikTok. Nggih. Eling berapa? Ali. Aku ya apa ya? Lho. Nyanyi jenengane Endi yo? lagune sing piye? Endi? Ketonku sataun. Oh niku. Kula terokne dugu sakniki niku. Opo gak aku sing apa kae kok. Nganggo kothok benike dedel yo dek yo kae apal. Ngomong wedok kakean rewel kok mesti bawel kae. Apik lho, padha parang mbek karo Mas Gale. Nek aku iso ndi-ndi mat ati aku kaya blungkon. Melu Roma yo tau kaya Roma. Roma. Sing lagune Sing ragune apa wae nek Roma wis pokoke cek mesti iso. Gajal apa? Jajal Mas, sampean apa? Roma pengen apa? apa? Judi. Judi? Nggih. Aduh, bohong. Ya tak? Kalaupun kau menang, itu awal dari kekalahan. Gelandangan. Oh, kita? Ya. Kesiksa rasa. Ayo.
Roma enak ya. Ora. Niki gigi sungguh terpaksa. Iso kepenak Roma-Roma. Nih bonangi. Nih bonangi Maggie Z Mas. Jatuh bangun ta. Kok ya. Ini ki kalih angsal napa mboten? Ah monggo. Nggih. Niki Mbak sinten, Mbak? Dian kali Mbak. Mbak Cinta nggih. Ugi niki informasi mawon. Agem sedaya jamaah niki mangke Mas Galih teng mriki mawon. Ngantos sak jegleke listrik. Gunake listrik. Artis lho iki. Jogo desa. Gak Mas Guyon. Mboten nggih. Niki Kula lho tunggu son. Hah? Tunggu son. Undang sampean dol gak ya? Mas Galih matur nuwun. Nggih, kula matur Ampun nuwun. ditenggani. Siap. Insyaallah mangke kula tak mampir ning nek anu schedule padet dadi ya wis tak kabari nanti. Alah. Kowe kok padet, sing padet iki kono. Awake dhewe kudu sak nduri. Kowe lho mulai tanggapan apa mancing, tangi, turu mancing neh. Iya. Kuwi kegiatanmu. Lah kan sibuk. Matur sembah nuwun. Nggih sami-sami. Monggo. Nggih. Nggih matur. Matur suwun. Luar biasa sukses Mbak Magetan. Matur nuwun pun ditenggani Nggih. artisi Magetan talenta muda yang luar biasa.